Pak Ekan jangkepe sinten Pak asmanipun? Pak Miskan Arif. Miskan Arif. Ya. Warga desa Gandean. Gandean Kecamatan Wonodadi Kabupaten Blitar Provinsi Ostjava alias Jawa Timur. Katene. Pengalaman sing paling dangu nanemno Pak. Kula pengalaman dangu niku tanaman gubis. Gubis. Gubis bungkol. Bungkol kok nyang-nyang nggih niku. Gubis kalih bungkol niku kula demen niku terus. Jane sae mesti. Sae. Akeh sae nih. Mesti sae nih. Mesti sae harga. Neng regine. Napa niku kalah karo harga. Regane mboten sae. Regane ndak sae. Diarani mboten sae niku regine pinten? Diarani mboten sae niku regane di bawah 1000. Di bawah 1000 kalah petani. Kalah. Di bawah 1000 terus kalah kan. Cokope nek omong nanem gobis niku modale ragate cengkal 100 ru ngoten pinten? Amin. Cengkal 100 ru di antara 2,5. 2,5 pasti. 2,5 nyampe. Minimal 2,5 juta. Oke. Maksimal ya wis pokoke 2,5 sampai 3 juta. 100 ru niku nggih. 100 ru. Sampai panen. Niku ditandangi piyambak nyemprot gang sedinten apa mbendinten? Nyemprot niku ndelok situasi, Mas. Ya kadang sing rutin niku 2 ya gang loro ngene. Nah, iki sing normal. Tapi lek ada serangan hama ya gang 1. Nah, niku pas panen terus apa niku biasanya angsal pinten bumi 100 niku lek diarani apik ngoten. Bumi 100 niku lele kula niku namung sekitar 7-8. 7-8 ton. Ton. Lek regane 1000 mek oleh 7 juta. Lah ya sik bati. Ya lek hitung-hitungan bati, Mas. Bisa lek hitung-hitungane apa? Hati tung kota nasi karena bati, tapi kita kan menunggu, Mas. Masa tunggune masa tunggu ira-iri sing ngenapa niku tenagane tetep to dadi umpama kongkon ragate iso telu nyang 3,5 nggih umpama okes sing dikangkak kongkon nih jane nek gobes niku kudune ya kudune niku kudune niku minim niku 1200 bareng ngono sik nek dirasakne kudus gobes ya per niku baru kok iso oleh kurang itu pengeluaran. Ini saya ke dalam kacian piambak apa oplosan tumbas? Oplosan. Oplosan tumbas? Tumbas. Pinten biasanya? Biasanya tumbasnya kan 250 nih, kan per tiga dua setengah kesi. Terlalu tiga. Lek 400. Sekitar 400. 400. 400 mili. 400 ewu oleh 800 mili. Niku mulai tanam sampai panen cukup. Cukup 400 ewu niku. Cukup. Mas 100 cukup. Berarti ngenggene sak tangki pinten mili? Sak tangki niku standar 10 mili. 10 mili. 10 mili yang 15 mili cukup. Oh, irit ya. 10 mili termasuk irit. Fungine. Lho situasi apa manenya teneng napa niku ene kula namung gawe bahane sidasep. Sidasep. Berarti man konsep. Ah, man konsep. Man konsep. PP man konsep cape renorno. Renorno man konsep. Namung niku musim udan. Niku kontak lho, fungi sida kontak lho. Sing sistem iki napa? Sistem iki biasane ya napa skor iki, Mas. Skor. Ora fungi apik ngono wis. Dadi. Mangane lek pemanen musim udan dak jane lek daerah. Rekol ya, sing daerah. Aku ndak usah sik tenan gubis niku. Oke kalah. Kudu endo ae penake. Lah lek misal krukupi niku mboten nate nyobi dikrukupi. Kaya wong gawe winian. Oh, parane to. Mboten plastik. Anu, oh di ben ra kudanan. Payungi pelengkung kaya wong nampak ngoten lho ya tampakan wah lha kuwi urun tas
modal. Lah kuwi modal terus ya belum tentu lek like, efektif kok yo. Lek efektif kemungkinan besar efektif. Efektif. Dianu to di greenhouse ngene lho. Mboten namung dikeki plengkung kan gubis ku ndek. Dikeki plengkung wis kaya wong gawe tampakan lombok, tampakan apa ngene kan ngoten niku. Paling gak nggih ngelingi apa ben ra kudanan. Lah paling sing ragat kan plastik tok, lah lek pringe kan wis ngetok-ngetok dhewe mlengkung-mlengkunge dhewe. Kira-kira lho niku lho. Kulo nggih pengen nyobi tapi dereng plastike wis cepak wis. Kari ngekrek tok kari masang cara ngene, tapi dereng nyobi. Pengen nyobi. Lah paling gak niku fungine lek masih udan ning dina-dina ya panggah ngecapilan kok. Lek gelem telaten wayahe jam isuk wayahe bar embune ilang ya dibuka. Ngoten-ngoten mungkin lek ajake mendung ya tutup neh, lek gelem telaten lek ora ditutup terus pangge. Nah, manut kula kaya gubis niku karaktere gubis niku anu. Dhe'e minta panas terus banyu niku los. Mintae minta banyu lep-lepan ngene. Oh. Iki bagus. Apa diimpus ngono mboten nutut. Gubis. Nutut ya. Wong gubis niku karaktere ben ya iso alum ngono. Oleh awan alum itu normal? Normal malam. Ketika jam 9 sampai jam tebak beduk itu kecik limprek-limprek itu malah normal. Sekian reportase dari Sawah Semanding Indah. Terima kasih. Terima kasih. Salam.